Woi, hu, woi. Oh, ayah, yo, hut, tolke, wah, kurang ajar ah. Oh, ah. Yo, hut, wah ya, hut, wah, hut, yo ah, oh, hut, itu, tolke, wah, kurang ajar, wah, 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 weh, aduh, aduh. Yo, hut, weh, wah. Oh, bat, bot, biar bat. Oh, oh. Ah, wah. Parat soi Tanur Windo putra swargi Raden Antareja. Ayo aja maju jen, maju bareng wong tenan tak rampu. Wah nggih ah loh nggih ai wah wek wah wek wah yo. Raya, ai, ah, ai. Wah, sapa iki? Raden Sasi Kirana putra swargi Kanjeng Rama Raden Gatotkaca. Wah, memper ora geseh karo gerangane biyen. Ayo maju. Wah, hati-hati kowe. Mati kowe ah. Hei! Hei! Ya ubah kowe ora. Aduh. Aduh. Aduh ya. Hai. Ah.
Bujreng-bujreng boleh selanat. Setan padha kegojegan. Wong Ngastina utamane para Pandhawa. Waspadakno. Iki aksa Traju Trisna. Pati Lindur Sengara. Maju ke para ngarsa, tak tabrak dong bandengan. Buta iki. Wah. Padhet. Padhet. Sapa kowe? Ngaku sapa kowe? Takon marang aku. Patih Ludra Parimuka. Buta kowe. Iya, kowe sapa? Lekno mripat lu gak ana kupingmu.
Nata Mandura Prabu Baladewa kok Kresna pasti Jaladara kowe wani barang ngamuk kowe wani nandingi kiljane para Pandhawa ki ajimu apa kasekten apa mentah tegurangan anyar ngono apa piye yang satelek mikir ampun mundur lagi lah wong iki kasare ra elok-elok piye kowe durung tiwata mantune wong Mandura Nata Mandura Prabu Baladewa kaya mangkene iki mulo kowe tak eman Mandura wateging perjurit timbang Bali Wirang luwung Bali dadi batang piye timbang Bali Wirang luwung Bali dadi batang nyepelake gunung Baladewa tupak wis tuwa ngilani dadaku ora mikat bajingan elek ngedian kowe ayo katakan butimu kurang bolo nyuruhono kurang gampang bedatyo kurang sekti meguru ayo ampian kaya wong jolor buting kaya menjangan mati ora-orane Baladewa gigrek gunung Salaba sakari wuril kadang-kadang ora kon mati dening aku derajat apa nek butuh karo diapunmu apa sewu kurang ajar karo mati karo Prabu Baladewa iki jalokamu Dayang. Oh alah. Larak tenan to. Endi bulane mau? Wis lunga. Ora ngajar. Nyepelke karo aku. Aku wis tuwek sepeleke. Yang satelek. Oh alah. Karep kaya-kaya wae. Raga sing remuk. Ragane wis loyo. Rekae karep maju. Ora dikai Viagra sik ya. Viagra matamu kuwi. Apa aku? Ora ngajar. Pira-pira ana wong tuwa perang dewa ki apa piye? Malah garapi. Oh, wedian, ana Antasena to kowe? Heeh, Mbak. Lah iya, pakmu petuk. Anak-anak ya koceluk. Wong ngajar. Wong tuwa iku dolanan. Lho ya ngono kowe. Londot kabeh senengane kok nesu. Amuk Sramrata Jayamrata mundura para prajurit iki nata prajurit Prabu Sawarka trajangen sapa iki Sasi Kirana kowe sapa? Ratu Traju Tresna. Prabu Sawarka. Endi Prabu Kresna? Endi Prabu Kresna? Jare Ratu Titi sing Wisnu jebul wengis. Aku wakile. Loh. Parat. Ati kowe. Pak.
Aduh, mati aku. Sikirana aku arep mbok kapake. Aku arep mbok kapake. Botol gulune. Kurang-kurang bejamu. Ilang nyawamu gumblundung dasmu. Aduh, aku njaluk urip. Sasi Kirana mandeg dhisik nggih. Sasi Kirana wonten gaweyan. Mengko dhisik. Sabar, Nggih. Sabar. Aja mbok bacutake. Lirena dhisik. Culna iki mengko yen to mbok pateni ya mati. Nek ora ngrampungke perkara. Sareh dhisik nggih. Mengko dhisik. Apa bener yen to kuwi Ratu Trajutresna, Prabu Sawarka? Iye, kasinggihan. Kula pun Sawarka. Karepmu wis ora hamuk. Nandingi kridane para Pandhawa karepmu arep apa? Kula badhe madosi kaliyan Prabu Sri Bathara Kresna. Yen wis ketemu, badhe kula pejahi. Ngerti ya? Ratu Dwarawati Prabu Kresna ki aku. Yen pancen mateni karo aku, ayo aku patenono. Ora wani yen aku bakal bangga, bakal budi. Ning perkara iki ditelesihake dhisik. Kowe bejo kemayangan, isih bisa urip nganti tekan seprene mengkoni keprabon negaramu ing Trajutresna ing rikala semana negara Surateleng. Ya ngono ora? Inggih. Nen pancen arep mateni karo Prabu Kresna. Ayo, patenono aku. Iki sapa kuwi mateni Kresna? Ayo. Ora gage. Gamanmu apa sing karo tamake? Aduh. Kanjeng Hyang nyuwun pangapunten Hyang, yawit saking adreng sumengkaning manah kula. Parikedah. Kula menika namung badhe madosi mareming manah nanging boten ngertosa menawi tumindak kula menika kaeruing panjang. Aduh Hyang. Kula nyuwun gunging pangapunten Kanjeng Hyang. Sapa iki mari rame-rame sapa kuwi? Endi? Ratu Jale sing mari geger. Endi manusane? Kowe. Kowe. Inggih. Delok raimu kaya apa raimu? Delok raimu kaya apa? Sapa kowe? Kowe sapa? Kula pun Sawarka, kula Narendra Trajutresna. Kowe biyen anake Bima. Ya ora? Inggih. Kowe kuwi putune Narendra Dwarawati nadyan kuwi mung ngakon-akon. Nek kowe ngeling ana kebecikane bapakmu Setija biyen. Upamane Setija kowe mau runtik atine, kowe diloke dosane bapakmu. Kowe diloke dosane bapakmu. Kelakon tugel gunungmu plok sirahmu kowe. Jalaran kowe iki tedah turune mungsuh kuwi anak Bomantara, arep ngramah negara Dwarawati. Ngerti? Iya ngertos nuwun. Balana kowe. Kok getek sisan kowe. Takepan. Gemblong kowe. Ayo balana. Lampun toh. Wis napasi semelar mingkus ben. Aku nek roh bocah sing kemelinti kementus. Mentara ngitek telak ya. Iya. Nyuwun pangapunten. Kanjeng Hyang. Ngerti ya? Menungsa kuwi ngerti ya marang paugeran, elinga marang lelabuhaning liyan. Yen pancen Setija biyen iki ora tresna karo kowe. Wolah.
Mesti kowe disampurnake, sampyuk lawan bapakmu biyen. Ngerti? Iya, ngertos. Klebu mburimu ku ya kadangmu. Kuwi putra Pringgondani. Putrane si Gatotkaca, arane Sasi Kirana. Yen ora tak pambengi pedhot gulumu kuwi. Ayo njaluk pangapura. Iya. Waduh. Oh. Iya, Kanjeng Hyang. Adikku di sepira luputku sing gedhe pangapura. Aduh, yayi, yayi. Septa endi mau. Celalakan ora. Ya kaya ngono kuwi lho, entuk-entukane. Wong ora kanggo mikir kanthi wening. Biayaan. Iya. Pun Kakang njaluk pangapura ya, Di. Inggih Koko Prabu, kula inggih lepat. Sepinten lepat kula nyuwun pangapunten. Iya, ora dadi apa. Tak pangapura tak trima banget. Kuwi njata sira iku ngantek teng penyunyu iki mau. Jwata sira karo ora mung gumantung ning temindake. Sawarka wonten dawuh Kanjeng Hyang. Nah, kuwi lho. Pepun Pakarti ora nyawiji. Ucapmu karo batinmu ki ora cocok. Kowe ora nganggo adek-adekmu dhewe. Nanging kowe nganggo adek-adeking liyan. Ya ngono apa ora? Iya, persajan kemawon. Kula nampi madulipun salah satunggiling prayagung. Prayagung endi? Inggih mriku mulai boten klentu saking Pelasa Jenar. Naminipun Kertiwindu. Lah, Kertiwindu bangsa elek kuwi. Wah! Aja mbok gendeni. Kurang ajar ya kuwi. Pencolayeng negara ki ya kuwi. Tobat. Dadi Kertiwindu isih urip. Tasih ya. Aku jaluk nyelane ngatimu jan. Tak golekane. Dadi pun menapakaken Kertiwindu tak bothok. Tak susulke karo gerangane. Karo sengkuni. Sampun Koko Prabu, kula atur lenggah rumiyin. Dipun eman-eman, menane sampun sepuh. Ing tembenipun badhe kangge pepunden. Oh, dadi nek pepunden nesu kae to. Mboten kenging. Oh, ngono to. Inggih Koko. Oh ya wis. Lah kok aku kumat nesu piye? Sampun to, monggo lenggah rumiyin. Aku kangge krungu pedhak turune pura Pak brebet atiku. Wis saiki mundur. Karepmu piye? Kowe arep bali menyang prajamu apa kowe netepi sing dadi prasetyamu karep kepengin kumpul karo kadang-kadangmu? Inggih, Hyang. Kepareng boten kepareng. Kula badhe kempal manunggal kaliyan para kadang-kadang kula. Tuladhanipun Yayi Sasi Kirana menika. Kowe kena arep kumpul karo pedhak turune para Pandhawa. Aku nila. Gandeng sing gawe penyakit iki kowe. Kudu iso nambani. Liripun kados pundi ya? Kowe ku dikongkon karo Kertiwindu ya ora? Iya, kowe iki dijelomprongke, diblusukke. Golek ana Kertiwindu ngantek ketemu. Nek wajare ngantek lenggek kae. Nek kira kok ora iso ngajar, pasrahno karo aku. Mulai ditolong mekaten nyuwun pangestu ya.